Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pemirsa, kula Firda Ayu saking SD Negeri Setunggal Kedawung badhe maosaken wawara siang puniki. Gubernur Provinsi Jawa Barat Ridwan Kamil resmiakan alun-alun Sangkala Buana Kesepuhan Cirebon dinten Jumuah Sonten Kaping sekawan sasi Februari tahun kali ewu rolikur. Sederenge acara niku Ridwan Kamil ugi ngresmiakan akses dalan teng tapel wates Jawa Barat Jawa Tengah dugi teng inggil kali Cisanggaru yaniku jalan Kapten Pierre Tendean Kecamatan Ciledug Kabupaten Cirebon. Angin lan Jawa ageng boten saged bendung antusias warga Cirebon kangge tumut nyakseni peresmian alun-alun punika. Warga Cirebon sami ngerasa bingah berwata suta sebab saniki sampun ngadahi alun-alun ingkang enggal kalian nuansa wangunan kados dene kraton. Gubernur Jawa Barat ingkang biasa akrab dipun sapa Kang Emil ngungkapaken sanese kangge wargi ugi masyarakat umum alun-alun Sangkala Buana ugi dipersembahakan kangge almarhum Sultan Sepuh Kawanulas Pra Arif Nata Diningrat. Kula matur sembah lan kusuwun khususe kangge almarhum Sultan Sepuh Kawanulas Pangeran Raja Adipati Arif Nata Diningrat. Kula pancen sampun janji prihal niki teng wanci kang sampun prihin, ujar Kang Emil. Kang Emil nambahaken yen tah revitalisasi alun-alun Sangkala Buana sengaja diwujudakan rupi nuansa Kraton Cirebon cumi sakedik polesan gaya modern. Menurut Kang Emil, alun-alun sing lokasi ye persis teng ajeng kraton kesepuhan lan Masjid Agung Sang Cipta Rasa puniku pancen dirancang arah kerasa nilai sejarah tenimbang unsur moderne. Teng riki pancen kedah kerasa kental nilai lan kandungan sejarah he. Ajamu moderne baik dugi saniki kula tresna lan peduli sejarah khususe bangunan pusaka rupa kraton. Ayo pada ngunjungi kraton ning Cirebon tapi kudu sadar lan ingat ajak lalen nganggo masker wisuh jaga jarak lan tetep nerapakan protokol kesehatan ya ambir kabeh tetep jag-jag walunya lan virus corona bubar tangkar nyingkir ilang sing jaga Cirebon lunga sing Indonesia ilang sing dunia siji maning wong Cirebon kudu inget eling sadar lan sabar unggal pusaka warisan leluhur apa bae rupane kudu bareng-bareng jaga dirawat lan lestariakan, ujar Kang Emil negasakan maleh. Sakait sareng punapa ingkang dipun tegasakan dening Kang Emil Wali Kota Cirebon Dr. Randes Nasrudin Aziz SH gambarakan upami dugi tang alun-alun Sangkala Buana pengunjung kaya-kayae ngerasa lagi ananing jero kraton kaya jaman kerajaan cobi mawon tang unggal lawang mlebet wonten gerbang
rupa bata abang kas keraton Cirebonan, lanjeng tem selebete alun-alun. Wonten ruang dan panggung tontonan terbuka, ingkang maksat kangge pagelaran kesenian daerah uga kearifan lokal sanese. Teng ireng wetan khusus kangge area gelar produk UMKM utawa usaha mikro kecil menengah. Sementawis niku Sultan Sepuh Kawan Welas Keraton Kesepuhan Cirebon Pangeran Raja Adipati Lukman Zulkaedin ngucapaken syukur lan takjub wontene owahan alun-alun ingkang tambih pengkuh gagah lan sae pisan. Pokoke luar biasa. Alun-alune keren, indah, kental sejarah, kesawenge aman, tertib, adem lan nyaman. Owahan puniki minangka bukti kepedulian pemerintah khususe Mama Gubernur Jawa Barat Kang Ridwan Kamil ingkang gagah tekad lan cinta-cinta kangge nglestariaken keraton-keraton teng Cirebon. Mugia pembaruan puniki katah paedah kangge masyarakat saged dongkrak kunjungan para peziarah, wisatawan lan kegiatan ekonomi masyarakat. Makaten Sultan Sepuh Kawan Welas Prah Lukman Zulkaedin nandesaken teng selebete acara peresmian niku uga hadir tumut nyakseni tamu-tamu para raja lan sultan senusantara. Pemirsa, wawara siang selanjutnya yaniku bidang pendidikan. Dinas Pendidikan Kabupaten Cirebon taksih dereng wantun nerapaken PTM utawa pembelajaran tatap muka 100%. Kangge murid-murid sekolah dasar khususe taksih nerapaken PTM terbatas. Umpamane 50% hal puniki ditempuh demi keselamatan para murid lan warga sekolah saking sumebare COVID-19. Kepala Bidang Pendidikan Sekolah Dasar Dr. Andes Heri Purnama MM nuturakan belajar cara tatap muka pancen penting kangge murid-murid sekolah dasar ananing kesehatan dan keselamatan jiwa langkung utama. Mila makaten kangge nugel mata rantai nyebare virus corona dan uga nangkal virus omikron kangge murid sekolah dasar kedah divaksin kedihin. Perihal niku diaturakan dening Heri Purnama nalika mendampingi kunjungan komisi 4 Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DPRD Kabupaten Cirebon teng Sekolah Dasar Negeri 2 Pabedilan Kaler Kecamatan Pabedilan dinten Jumat ingkang sampun keliwat. Selanjutnya Mama Heri Purnama matur ngucap pihak Disdik Raos prihatin. Upami taksih wonten guru boten junun gunakaken waktu belajar lan mulang teng sekolahan, tetep semangat ngadepi punapa mawon setunggal kuncine yaiku netepi ketentuan lan aturan. Jajaran pemerintah Kabupaten Cirebon taksih harus waspada, teliti, lan ngati-ngati sederenge netepaken dibuka malih PTM 100% kangge murid-murid teng Kabupaten Cirebon lantaran kedah konsentrasi krihin upaya kangge ngutamakaken keselamatan jiwa, ujar Kabid PSD Dr. Andes Heri Purnama MM. Pihak Dinas Pendidikan Kabupaten Cirebon ngarepaken dukungan lan bantuan saking para guru, kepala sekolah, komite sekolah,
tiang sepuh, wali murid, uga sedaya warga masyarakat. Perihal vaksinasi kangge lare-lare SD, Disdik terus koordinasi kalian Satgas gugus COVID-19 sekait kebijakan pola belajar mengajar. Wandene PTM masih diterapakan. Tentu kedah diterapakan protokol kesehatan ingkang nangkung ketat maleh. Sebab dedasar saking instruksi Menteri Dalam Negeri Inmendagri Republik Indonesia nuduhaken yentah wilayah Kabupaten Cirebon taksi status PPKM utawa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level setunggal utawa kalih. Niku uga taksi gonjang-ganjing lan dereng ajeg mila mekaten kudu pada ikhtiar lan dedonga nyuwun pituduh lan pasrah sumerah maring kusuwune Gusti Allah, ucap Kabid PSD. Mekaten wawaras yang puniki. Matur suwun kula firda ayo. Pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.